Karena kualitas ilmunya itu terakhir itu diakui Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Dulu itu begitu semua. Nah, saya ingin ngenteni ulama di legalitas, ana ulama ngimpi Kanjeng Nabi ya ribet. Wong sing kadang top wae ra pati ketemu Kanjeng Nabi. Terus ada orang ngimpi ketemu Rasulullah, terus ما وضع رسول الله قدمه إلا ويضع البخاري قدم رسول الله موضع قدم رسول الله صلى الله عليه وسلم. Terus wonten tiyang ngimpi Rasulullah itu liwat. Lah, iku موضع قدمي رسول الله sing tau diinjek Rasulullah. Iku diinjek Imam apa? Bukhari sampai sekian meter sekian. Artinya apa? Kanjeng Imam Bukhari iku pas pol sampai sing tau di kersakno Kanjeng Nabi. Mergo apa? قدم البخاري dalam makna Imam Bukhari niku يطأ قدمي apa? Rasulullah. Niku maknane plek, corong Jawa iku plek. Terus Imam Bukhari beto خربة, beto peso kecil. يدافع عن رسول الله. Setiap ada orang yang mengganggu Rasulullah mau ditikam atau diapakan oleh Imam Bukhari. Jadi sing ape mateni Nabi atau melukai Nabi ditikam Bukhari. Terus ulama zaman itu kabeh nakwil, Imam Bukhari itu hadisnya persis sing dikersakno Nabi. Mergo قدمه يواطئ قدم رسول الله. Terus beliau يذب عن رسول الله الأحاديث الموضوعة. Jadi go peso iku alamat beliau lah yang menyingkirkan الأحاديث الموضوعة sing mencatut asmane Nabi tadi hakikatnya tidak didawuhkan Kanjeng Nabi. Lha iku sing nyortir, carane sing mengeliminir itu memang Bukhari. Terus lah setelah ulama do mimpi ngono ya berarti هذا البخاري sing. Nah, jadi dulu itu semuanya gitu. Imam Ghazali juga sama dulu. Ketika Ihya itu kontroversi, mangkel wong akeh anyar-anyaran dikarang. Kiai-kiai tersinggung. Ihya pertama dikarang bab ulama su. Semua mulai ada masyhur awal-awal Ihya ya ono إحراق كتب apa? Ihya masyhur di awal-awal Ihya kan ya melahirkan kontroversi. Kiai itu senengane ngaji bareng maca Ihya pertama di antara آفة العلم itu bab ulama su. Kan terus kiai-kiai sing maca kan zaman wong soleh-soleh dhisik koyo tersangka, mana wong saiki sing maca kan. Oh, ya ribet. Tapi wong sing aran wong keramat. Kan masyhur kan, ada yang bakar Ihya, ada yang fatwa orang nggak boleh baca nopo. Zaman itu loh, saya ulang cerita itu zaman itu. Tapi orang yang bakar ini ya wali. Berhubung wali sing didik langsung Kanjeng Nabi. Cara ora wali malah dibaro kanjeng Nabi. Masyhur mimpi ketemu Rasulullah. Di situ ada Rasulullah, ada Abu Bakar, ada Sayyidina Ali, ada Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Ali, semuanya banyak sahabat. Terus setelah itu datang Imam Ghazali bawa Ihya. هذا خصمي يا رسول. Ini kita orang yang sering ngeritik saya. Gara-gara kalau mau ngarang nopo Ihya terus masyhur tuh. هات كتابك di kitab Ihya. Baru terus Kanjeng Nabi ngutus Sayyidina Ali اقرأ علي cek waca. وفي رواية terus يا غزالي اقرأ, terus Imam Ghazali baca, Rasulullah senyum-senyum seneng. Intinya Rasulullah terus salah ning ndi kok nganti ana wong nyalahno kitabmu. Terus akhirnya terus masyhur kan, terus فأمر رسول الله عليا napa أن يضرب بالسوط ning gone napa ظهر هذا الرجل kamane, terus wong iki dijilid, dinyoncor, saiki dibedheti ambek Sayyidina Ali. Terus استشفى Abu Bakar. Lah niku dene tangi turu أثر السياط terus teng gegere. Wes kapok tenan sing ngadili ora keamanan pondok As-Sunniyah. Kanjeng Nabi sing nazir. Nah, sing nazir pondok kadang keamanannya sing nyuwun sewu kadang sentimen. Kadang seringnya ya bener, tapi seringnya oh nak sing nakal kanca pleke mbok ora roh kok. Niki mboten ngritik, fakta. Seneng ndi pondok ya padha wae wis. Nah, sing salah kok rada musuhe cepet sampai atasan. Sing salah sing ngutangi dekne ya mbok ora roh. Atau sing di adik ayu, pokoknya sing prospek lah. Ayo, sapa sing keamanan? Wani nazir wong sing adike mbok incer. Ayo, ora usah sok suci, biasa wae. Wani. Oh, nak wani soleh tenan. Utawa nazir wong sing biasa salam templek mbek kowe 200.000. Kepen mateni rezeki kowe. Maksudnya nak salah biasa, nak salah nemen yo. Nek konangan wong akeh piye meneh. Nek isek kowe tok sing menangi mesti dalil من ستر مسلما ستره الله. Lah, sing salah musuhe إقامة الحق والعدل. Bareng sing salah kronine من ستر مسلما ستر untuk itu. Wis kadung pinter. Wis kadung pinter. Walhasil akhirnya nggih wau, terus ulama niki terus tobat, terus memaklumatkan bahwa kitab Bukhari itu kitab yang luar biasa. Riyen nggih ada Imam Bukhari ya sama masyhur gitu. Sing ra percaya beliau ya banyak. جاء مائة أهل حديث ليمتحنوا البخاري. Terus فقلبوا الأسانيد كذا وكذا masyhur. Jadi wong ra percaya ku ya oleh wong ono debutan ora. Akhirnya ada 100 ahli hadis ngetes Imam Bukhari, rawine diwolak walik, hadisnya diwolak walik. Terus فرد البخاري, Imam Bukhari bisa mengembalikan راوي هذا الحديث pada tempatnya, lafaz yang diacak juga dikembalikan pada tempatnya. Terus فأذعنوا له بالتعظيم. Semenjak itu terus mereka baru mau tak. Saya gak darani ahli hadis gampang. Berdirektur Ma'had Aly lulus status ahli hadis aman. Sing pengen koreksi kowe ya sapa, sedurunge serangan tuh. Mau iku formalitas saya kok dites. Dites تقبل الله منا منكم تقبل sekali. Mulane gurune ya aja dites, sing sekolah ya aja dites. Supaya wae lulus ya lulus berdasar kasihan sudah tua lulus. Oh, ini wis teng pondok budi mawon, pertimbangannya atas nama rahmat Tuhan yang Maha Esa. Di sini pun boten ribet riyen, sampean tak ceritane. Imam Bukhari salime ngoten dites ambek ulama ahli hadis 100. Ya kula contohno, misalnya contoh ringan ya sing sampean menangi. Aku ngaji Mbah Mun, Mbah Mun ngaji Mbah Hasyim, Mbah Hasyim ngaji Mbah Karim, ngaji Mbah Mahfud, diwolak-walik. Lah kan cara wong sing ngerti sanad kan bulet, wah ngawur wong iki. Mestine iku Mbah Mun ngaji Mbah Karim, lagi Mbah Hasyim, lagi Mbah Mahfud, lagi Said Abi Bakar Syatho. Nah, tapi misalnya ono wong terus mulai mal, bagi yang ahlinya kan ngerti banget. Suatu saat misalnya wong wis lali sampean, terus ono wong muni ngene. Mau dhisik ngaji Mbah Johari. Mbah Johari ngaji Gus Sadid. Nah, terus ketemu cara wong sing kan piye kok anak dadi bapak, bapak dadi anak. Nah, kira-kira ahli hadis itu tahu betul. Tahu betul rawi. Makanya kata Imam Bukhari, saya tidak membaca satu rawi kecuali tahu lahirnya, tahu wafatnya, dan tahu generasinya, supaya sanad itu tidak kuola. Banyak loh, nyuwun sewu, orang yang menganggap Mbah Hasyim itu seniornya Syekhona Khalil karena sekarang Mbah Hasyim lebih terkenal karena Hadratus Syekh, pendiri NU. Tapi kita kan terus kudu guyu karena kita ngerti Mbah Hasyim ngajine mbek Syekhona Khalil, bukan sebaliknya. Lalu dari ahli hadis ngerti banget. Lalu ketika Imam Bukhari rawi diwolak yo, ya banget ngerti ini, wong kita saja tahu, artinya kita saja kalau di era kita kan kita tahu. Misalnya saya sampai Said Zabidi kan siapa ya, saya Mbah Mun, Mbah Zubair, Ki Fakih Maskumambang, Mbah Mahfud Termas, Mbah Mahfud bin Abdullah bin Abdul Manan. Beliau ini menangi Sayyid Napa? Zabidi Sohibul Ithaf. Itu orang kan misalnya terus buat walik. Bapak wong wis ora Mbah Abdul Manan dadi bar Mbah iku. Bar Mbah Fakih Maskumambang ngaji Mbah Abdul Manan. Bar iku ngaji Mbah Abdul, ngaji Mbah Mahfud. Mbah Mahfud itu putune Mbah Abdul Manan, malah Mbah Abdul Manan barane ngaji Mbah Mahfud. Nah, kira-kira seperti itu judas. Warang Imam Bukhari itu nih hadis mau salah, mestinya rawi iki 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 iki. Matan mau salah, mestinya ngene ngene ngene. Dulu kenapa Imam Malik menamai kitabnya Al Muwatta? Itu juga begitu. Setelah beliau nulis Muwatta selesai, عرضت كتابي هذا على سبعين فقيها من فقهاء المدينة فكلهم واطأني فسميته الموطأ. Kitab ini saya tulis, kemudian عرضت itu tak tashihkan ke 70 ahli hadis. فواطؤوني, semuanya menyetujui. واطأ يواطئ مواطأة itu setuju, makanya فسميته الموطأ, yang disetujui. Sampean gak cukup ngerayu gurune, sesuan-suani terus terus senggo ya cerita nak wong tuamu meh mati mbok piye, dulurmu akeh, terus ning desa sing calon kiai kowe tok, mosok boten jenengan lulusno. Lah, kiai biasanya pengapesan, bangsa diteror ngono pengapesan. Wis lulus tuh lulus. Ora usah dites ngono, dites ora lulus tenan cara model napa? Zaman siapa? Imam Bukhari. Terus riyen itu ada era di mana pentashih itu langsung Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Ceritane Imam Bukhari nggih ngoten, Imam Ghazali nggih ngoten, Imam Nawawi nggih ngoten. Syekh Abu Ishaq sing aran Muhadzab nggih ngoten. Jadi beliau itu debat ya seorang ulama, Syekh Abu Ishaq Asy-Syirazi. Ini Rasulullah teng ngipi niku ngendikane kados ahli fikih. Tidak pakai bahasa Rasulullah yang kita kenal. Walhasil sing rival debate Syekh Abu Ishaq Asy-Syirazi sing aran Muhadzab niku ngipi ketemu Nabi, digawe dawuhe Nabi والحق ما قاله الشيخ. Jadi kayak bahasa fikih. والحق ما قاله الشيخ. Mulane Syekh Abu Ishaq Asy-Syirazi ora darani alim alamah, darani syekh. Mergo dekne سماني رسول الله الشيخ. Aku iku bangga mergo ning ngipiku Nabi nyeluk aku iku syekh. Mergo pas debat mbek kancane Nabi ngendikan الحق ما قاله الشيخ. Maksudnya Syekh Abu Ishaq. Lah saiki misalnya legalitas kiai ngenteni kiai angkatane ngipi ketemu Nabi, ora ono sing dadi kiai. Ketemu Sunan Kalijaga ngipi ora menang Nabi. Jadi ini cerita-cerita ilmu apa? Hadis. Terus pembukuan pertama itu yang secara resmi, secara masif, secara nasional itu disuruh oleh Umar bin Abdul Aziz, yang disuruh itu Imam apa? Zuhri. Ketika tasyji' penyemangat ini berlebihan malah mengakibatkan صحيح الحديث وسقيمها. Ini dawuh Sayyid Muhammad, ada masalah بين صحيح الأخبار وسقيمها وناسخها ومنسوخها. Terus era Imam Bukhari berkomitmen hanya menulis yang sahih. Itu di banyak riwayat dikatakan Imam Bukhari mendapatkan 16.000 hadis itu mensortir dari 600.000. Seorang lagi, mensortir dari berapa? 600.000. Ya kaya rawi tentang dawuhe Mbah Hasim misalnya utawa sejarah Syekhona Khalil iku sing sahih mbek ora cara mbok sortir mau karek piro? Kena santri sing ora tau sinau ya, kok sampean barang sebagian ya ora tau seneng sinau riwayat. Dadi dhisik Mbah Hasim ora pati ngaji, kok ngedusi pitik Syekhona Khalil mulai alim wae, wis alamat rawine wis. Wah, khidmah tok wis. Niku jek usum riwayat ngono-ngono. Tapi mesti rawi ini masalah ya. Kemondok ora pati seneng sinau, senengane ngubah mobil kiai ini. Rawi ini mesti ngono, Mbah Hasim bisa ngaji ngono. Jadi wis ngotot-ngotot kan ribet kan. Mau sing seneng ilmu laduni. Mbah Hasim mondok ning Syekhona Khalil mau 3 dino. Ora 3 dino, mau sedino dikuruni ijare jago, terus dicolok, terus dadi wong alim. Mergo dek iki mesti jenis pengkhayal ilmu laduni. Tapi nak rawine wong sing sregep, ora, Mbah Hasim ning kono iku suwi. Maknane Jalalain من أوله حتى آخره. Wes wae geger dhewe lah. Iku ora riwayat iku nyeritakno watakmu. Dadi iku ora tarikh, cerminan watakmu mbek khayalmu. Ya ya, kita dengan Syekhona Khalil baru beberapa generasi, kowe rawan pembelokan apa? Sejarah. Apa meneh periode sampai Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Mulane kalau setuju ada ancaman itu setuju. من كذب علي متعمدا فليتبوأ مقعده من النار. من قال ما لم أقل فليتبوأ مقعده من النار. Nabi itu orang yang sangat halus. Tapi di konteks ini beliau mengancam siapa yang bohong mengatasnamakan saya yang sebetulnya saya tidak mengatakan itu dan dia sengaja, فليتبوأ مقعده من النار. Dia sama juga pesan satu tiket masuk apa? Neraka. Itu gak lazim loh Rasulullah ngendikan gitu. Beliau orangnya kan halus, tidak biasa ngancam-ngancam gitu. Tapi memang betapa bahasanya bahayanya mencatut. Ya betapa bahayanya. Nah, misalnya kuabes, misalnya kiai se Indonesia terus mending ngono kabeh. Mbah Hasim ora tau sinau, ora tau ngaji. Gara-gara ngrumat pitik Mbah Khalil terus alim alama. Oh, kabeh kiai tak kon tuku pitik yakin. Santri 1000 tak tukono pitik apa? 1000, tak kon ngrumat alim kabeh, beres. Ora usah mahatali, ora usah naik kelas, ora usah muhafadzah. Artinya betapa bahayanya riwayat kalau bohong kan menjadikan kebohongan publik sing akibatnya bisa fatal. Paham ya? Maksudnya kalau ibu perbandingan betapa banyak الكذب على رسول الله Shallallahu Alaihi Wasallam, betapa karena tadi ini mengatasnamakan orang yang sangat sakral. Paham ya? Terus niki mukaddimah ilmu hadis, terus jenengan ben pirsa. Dadi dulu setelah memenuhi kualifikasi ilmu hadis niku riyen legitimator utawi yang melegitimasi langsung Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, bukan yang lain. Nggih, kula wacana sekedap. Niki tabaruk kalian Mbah Mun. Kula wacana halaman 20. Kersane niki kula sukano jenengan sebagai penghormatan kula teng Gus Yone Mleza, teng Mas Arif, teng nggih keluarga sedanten sing teng Kencong. Fin, fin, fin. Ya, kita ini belum mari kita Nomor 12 nggih. Niki kula wingi rembukan kalian Deza, kalian Mas Arif tentang manhajnya Mbah Mun. Sebenarnya buku ini tak tulis ketika Yai masih sugeng. Terus niki sambil bentuk takdim kula teng Syekhina Kiai Maimun. Nggih, sing boten gadah pun boten usah nyemak, mengke digandakan di sana di As-Sunniyah. Semua kiai itu kan sepakat amar ma'ruf nahi mungkar itu wajib. Tapi manhaj guru-guru kita, cara nahi mungkar itu santun sekali. Dan itu terus jangan kira beliau-beliau itu tidak melakukan nahi nopo mungkar. Di halaman 20 ya, kalau waca ya. Mohon kepanggil ya, فإن قلت niki teng Ihya. فإن قلت فأقل الدرجات في إظهار البغض الهجر والإعراض وقطع الرفق والإعانة. فهل يجب ذلك حتى يعصي العبد بالترك؟ فأقول لا يدخل ذلك في ظاهر العلم تحت التكليف والإيجاب. فإننا نعلم, ini dawuh Imam Ghazali, فإننا نعلم أن الذين شربوا الخمر وتعاطوا الفواحش في زمان رسول الله الصحابة ما كانوا يهجرون بالكلية بل كانوا منقسمين فيه إلى من يغلظ القول عليه atau يغلظ القول عليه ويظهر البغض له وإلى من يعرض عنه ولا يتعرض له وإلى من ينظر إليه بعين الرحمة ولا يؤثر المقاطعة والتباعد. Ya, benar dengan. Terus gini ya, ketika melihat kemungkaran zaman Nabi itu ada tiga kelompok. Yang satu kalau melihat temannya شارب الخمر atau tukang tombok, pokoknya ahlul maksiyah. Yang satu memperlihatkan benci. Terus yang kedua ada kelompok sing يعرض عنه ولا يتعرض, coro Jawa gak melok, melok. Tapi ada kelompok ketiga dan ini yang dipraktekkan Wali Songo. وإلى من ينظر إليه بعين الرحمة ولا يؤثر المقاطعة والتباعد. Nah, tonggo maksiat itu bawaannya malah sayang. Tapi sayang dengan niat berproses mengentas. Mergo cara Jawa nak ditegur cara keras malah nemen. Adat kita itu nak ditegur secara keras kan malah nemen. Artinya apa yang dilakukan Mbah Maimun, beberapa guru kita yang dengan orang nyuwun sewu maksiat tambah sayang itu bukan tanpa dalil, ada dalilnya. Zaman Imam Ghazali sudah menganalisis sahabat, kelompok ketiga itu وإلى من ينظر إليه بعين الرحمة ولا يؤثر المقاطعة والتباعد. فهذه دقائق دينية تختلف فيها طرق السالكين لطريق الآخرة ويكون عمل كل واحد على ما يقتضيه حاله ووقته ومقتضى الأحوال في هذه. Jadi intinya itu kan relatif. Ono wong nak ra diamuk malah nemen. Tapi ono wong nak diamuk tambah nemen. Ono wong nak disayang tambah lama. Ono nak disayang mari, itu kan gak jelas. Kaya watake sampean kan gak jelas. Maksudnya ono rai nak diwamuk itu terus jadi soleh. Ono rai nak diamuk malah minggat untuk terminal. Kan ya jelas. Maksudnya cara Imam Ghazali itu ora usah berdebat, no, itu masalah muqtadal hal. Lalu Mbah Mun itu tak koi Mas Arif Leza, angger dalil ya ora ono dalil-dalilan, wong aku ke Jawa, pokoknya sing pas ning Jawa ngene iki. Lah, itu mewakili takbir Imam Ghazali muqtadal hal. Ben maksudnya ben sampean roh bahwa ما اختاره مشايخنا من المناهج kabeh iku ono napa dalile ngono, Mas. Mau ora tok butuh kula, karena kula niku zaman Yai Sugeng sering jek aku golekno takbir ning Ihya anggo sing ijek enom. Aku tau maca tapi aku wis tuwa. Terus tak cari, terus tak tunjukkan napa sing jenengan kersakno niki, oh iya iku. Jadi ojo terus kowe darani kiai kiai NU atau kiai pesantren juga nahi mungkar. Mereka ya nahi mungkar, tapi dengan